Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wah, laka tabrak kecelakaan tunggal. Wah, iki arep bodho kaya ngene malah kecelakaan kaya ngene iki lek piye kuwi. Iki ana sing ngerti apa ora wong endi. Wong arep bodho kok malah keterak truk kaya ngono iki. Iki nek kandhane ora nggugu ya ngene iki lho. Iki jane ora namatake tulisane iki kok lho. Di jangan nyebrang tulisane kawak-kawak kaya ngene ya ora nggatekake kok. Iki piye lek ange keluargane kono iki. Misal iki terke iki kon mundur sik kuwi. Mundurke sik diperiksa barang iki kudune iki. Iki wong endi cileki. Lho, wah wis model-model kaya ngene iki lho. Oke, piye ngene iki? Wah, lho iki kok ana surate kaya ngene barang. Jajal diwaca iki. Piye tulisane? Wel, lho, sebulan iki tak kebagian THR. Oh, alah. Lakone iki ora kebagian THR terus bunuh diri. Men keterak truk nang kene ngono iki. Oh, alah lele. Apes awakmu iki.